pindang piring, Mbak? Mboten mesti, Mas. Nggih. Nggih. Saniki telaten kok. Ora apa biyen. Mboten kadadian nggih. Nggih. Saniki kathah warung nggih, Mbak. Nggih, menarine warung nggih. Wingi iku sedherek Jakarta duwe putrane teng Yogyakarta nggih, mergak nggih. Nek nek rasane kira senane bakso to. Beto. Nggih, benten. Beto. Nek kene iki kental ngoten. Kene cuma. Nggih, Mbah. Enjang jam pinten, Mbah? Mulai pun wonten niki nek enjang. Jam 8 pun nggih. Jam 8 pun.